Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Pangarsanipun para bini sepuh dalah para kesepuhan sedaya linangkung dhateng Simbah Ki Haji Suyuti saking pangarsanipun Simbah Ki Haji Adam saking Mrisen Magelang, para kiai-kiai sanesipun ingkang nuwun sewu mboten waget kula sebataken asma karimipun setunggal mboko setunggal sedaya ingkang kita mulyakaken. Hadirin hadirat hafidhakumullah. Dalu menika kula matur nuwun dhateng masyarakat Wiradadi Kecamatan Sukaraja Banyumas rinangkung warga Torekoh ingkang sampun kersa nimbali kula saperlu nderekaken panjenengan sedaya ngaos wonten rangka haul Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dalah guru-guru Torekoh Qadiriyah Naksabandiyah. Boten namung panuwun kula dhateng Allah, mugi-mugi matur nuwun kula dhateng masyarakat Wiradadi Sukaraja Banyumas rinangkung warga Torekoh. Matur nuwun kula mugi-mugi kelebet syukur kula dhateng Allah Subhanahu wa taala. Bisa syukur nyang Allah ya kuwi wong kang paling bisa matur nuwun nyang padha-padha menungso. Menawi kula matur nuwun dhateng masyarakat Wiradadi linangkung warga Torekoh ingkang kleres sama-sama menungso, menika maknanipun kula syukur dhateng Gusti Allah. Para rawuh, tembungipun menika haul. Menawi dipun serat Arab ha wawu lam. Dipun waos haul. Menawi dipun serat Indonesia ingkang nyerat bingung, ingkang maos nggih saged bingung. Lah kok ngaten, huruf-huruf Indonesia menika mboten komplit kados huruf Arab. Huruf-huruf Indonesia tidak bisa mencerminkan huruf Arab. Nuwun sewu, menawi Arab wonten nggih sin wonten sa sin shin sod leres Arab. Indonesia mung wonten S. Arab wonten ha kho ha. Indonesia mung wonten ha. Mila mboten sekedhik seratan Arab, sinareng pun serat Indonesia ingkang nyerat bingung, ingkang maos nggih saged bingung. Contonipun haul. Dalu menika dipun serat HAUL. Nuwun sewu menika ingkang mboten nate ngaos Arab le maca haul nggih mboten niku. Kang mongko haul kalian haul menika maknanipun benten Pak, nuwun sewu. Menawi haul menika maknanipun menika tahun, menawi haul niku maknane keributan. Pengajian dalam rangka keributan. Nuwun sewu. Untung saja ada syafaat Nabi
yang datang ketika ada keributan. Begitu ada keributan, ada carut marut, syafaat Nabi datang. Mila tiyang wiradadi gadah selawat huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muktahimi. Begitu ada haul, ada keributan, syafaat Nabi datang. Haul ingkang pun serat ha wawu lam. Wonten kamus bahasa Arab maknanipun wonten tiga. Sepisan haul niku cara Arab, cara Jawane kekuatan utawi power. Contonipun la haula wala quwata illa billah. La haula ora ana daya kekuatan bisa semingkir saka maksiat iku maujud. Wala quwata lan ora ana kekuatan ngibadah iku maujud illa billahi angin kelawan pitulungane Gusti Allah. Mila sok sintena kemawon ingkang kersa ngathah-ngathahaken masalah haula wala quwata illa billah anggade kekuatan enteng ibadah enteng ninggal maksiat. Pramila nuwun sewu wonten tiyang kok enteng maksiat abot ngibadah. Mbok menawi mboten nate maos la haula wala quwata illa billah. Pramila Kanjeng Nabi ngendika aksiru min qouli la haula wala quwata illa billah fa innahu kanzun min kunuzil jannah. Nabi ngendika kowe kabeh ngekeh-kehno padha maca la haula wala quwata illa billah. Mergo kuwi suwijine kekayaan gedhong saka kekayaan swarga. Jenengan pingin teng swarga niku kekayaannya luar biasa teng donya perbanyak baca la haula wala quwata illa kula benjang teng swarga titen-titenan ngeten mawon. Nek nang swarga kok bandane luwih akeh, nang donya sregep maca la haula wala quwata illa billah. Teng swarga kok kekayaannya pun mboten kathah, ketara atau maca la haula wala quwata illa billah. Malah nuwun sewu Kanjeng Nabi ngendika, sing sapa wonge ana ing pelungan gelem maca la haula wala quwata illa billah kang didhisiki bismillah tawakkaltu Allah. Nabi ngendika, kowe sing nang pelungan bondo arta pikiran sing kok gawa dijaga dening Allah, sing kok tinggal nang omah bondo arta keluarga sing kok tinggal nang omah dijaga dening Gusti Allah. Engkang tindak dipun jagi Allah sing nang dalem dijaga Gusti Allah. Syarate tindakan maos la haula wala quwata illa billah didhisiki bismillah tawakkaltu Allah. Mila kadang-kadang wonten tiyang tindakan menika nuwun sewu teng dalem gondane digadhekke anake nggih mboten niku. Merga mboten maca niku. Mila mugi-mugi tiap-tiap tindakan jenengan mboten supik maos bismillah tawakkaltu Allah la haula wala quwata illa billah. Niki dawuhipun Kanjeng Nabi. Malah kula nate mireng ibu-ibu muslimat NU ngaos ngapalaken donga menika. Bismillah tawakkaltu Allah la haula wala quwata illa billah. Anggenipun ngapalaken mawi lagu kula mireng saged nirakaken. Bismillah tawakkaltu ala Allah. Monggo la haula wala quwata illa billah. Bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Injing wau kula ngaos wonten Manadri Bawang Banjarnegara. Bakda luhur kula ngaos wonten Bobosan. Teng mriku kula maos lagu ngeten iki
terbangi iso ngiringi mudeng mboten Mbak. Jajal iso Mbak. Bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Bismillah ya Rahmanu ya Rahim. Bismillah ya Allah ya Karim. Bismillah ya Dzal Jalali wal Ikram. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Oh, Bismillah, tawakkalna ala Allah. La haula wala quwata illa billah. Bismillah, tawakkaltu ala Allah. La haula wala quwata illa billah. Ingkang angka kalih wonten kamus basa Arab haul menika saged dipun maknani kiwa tengen. Haul niku cara Arab, cara Jawane kiwa tengen. Contonipun al hadiruna fi hadhil haflah yajlisuna haulal mimbar. Cara Jawinipun tiang-tiang ingkang hadir wonten ing pahargyan menika lenggah sak kiwa tengen podium. Haflah ki cara Arab, cara Jawane pahargyan. Haul ki cara Arab, cara Jawane kiwa tengen. Mimbar ki cara Arab, cara Jawane podium. Nuwun sewu jenengan sedaya lenggah sak kiwa tengen podium. Leres? Mubalekipun kula wonten podium lajeng dipun gantos kursi nggih mboten niku. Mubalekipun teng podium. Kiyaine sing ngaji teng podium. Kula gadah pengalaman Pak. Nuwun sewu. Kula nate dipun timbali ngaos wonten ing Kradenan Sumpyuh Banyumas. Pom bensin ngalor arah Bukangin nggih mboten. Wancinipun kula badhe minggah wonten podium sederek protokol manggaaken tegas mawi basa Jawi. Kula kemutan le manggaaken ngeten. Acara terakhir pengajian inti dumateng Romo Kiai Haji Ahmad Halwani wekdal so podium kula suka akan. Terus kula nate ngaos dipun sukani podium. Badhe kula beta wangsul mboten kiat kula tilar mriku. Protokol kadang teng dusun cok lucu-lucu nggih mboten niku. Contonipun malih protokol ngecakaken bahasa Arab. Maknane bener tapi ngecake ora pas. Protokol ngendika kula minangka muqassimul auqat. Bahasa Arabnya protokol itu bukan muqassimul auqat tapi murattibul barnamij. Ngoten Pak niku. Nggih pancen muqassimul auqat ki maknane pembagi wekdal. Ananging wekdal niku ra iso dibagi, wong niku abstrak gak nampak mata kok. Sing kena dibagi sing nampak mata sing konkret. Contohnya wa aksamu salah satun ismun wa fi'lun wa harfun ja'ali maknan ngoten. Jadi bahasa Arabe protokol sanes muqassimul auqat ning murattibul barnamij ngoten. Mila tiyang Jawi tepat kula minangka pranata hadicara ngoten tepat niku. Mboten kula minangka pembagi wekdal. Wektu ki ra ketok mata ra iso dibagi. Itu ilmu sastra, ilmu balaghah ngoten niku.
Kula ngaji ya sing tenan, kuliah ya sing tenan. Lho nggih mboten niku. Mboten niku. Kula bahasa Arabe protokol nuwun sewu sanes mukosimul auqat ning muratibul barnamij ngoten niki. Ingkang angka 3 wonten kamus bahasa Arab haul menika saged dipun maknani taun. Haul ki cara Arab, cara Jawane taun. Contonipun hadis kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazuru qatla Uhudin inda kulli haulin wa kada Abu Bakrin wa Umar intaha dukhal Islam an Abi Qatadah. Hadis menika cara jawinipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziarah ana ing kurban perang Uhud saben-saben taun semono uga Abu Bakar lan Umar. Kebiasaan ingkang sugeng kamutan dateng ingkang semare lajeng tilik kuburanipun paling boten setahun sepisan niku kebiasaanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan sahabat Abu Bakar lan sahabat Umar. Kanjeng Nabi gada kebiasaan tilik kuburan Uhud paling boten setahun sepisan. Maka tenuki Abu Bakar lan Umar kula jenengan kantun derek leres ning gandeng Syekh Abdul Qadir niku saryanipun wonten Baghdad tepi sanget cekap pengajian wonten kalih tahlilan leres ngirim arwah. Samonate ziarah teng makame Syekh Abdul Qadir dereng Pak. Kula sampun ping kalih. Kula riyin kalian almarhum Pak Yai Nur Kholis putih niku Karang Langkal. Kalian Pak Kiai Haji Misbah Padairang. Teng makame Syekh Abdul Qadir Jai teng Baghdad. Ngertos Baghdad mboten? Medal Patek Raja saged niku. Mudeng mboten niku. Mboten niku. Medal kembaran nggih saged. Mudeng mboten. Terus Kanjeng Nabi gak ada kebiasaan tilik kuburan. Etika tata krama tilik kuburan. Tilik kuwi cara Jawa, cara Arabe ziarah. Ziarah ki cara Arab, cara Jawane tilik. Tilik niku saya sangat wong tilik kok. Tilik wong loro kena leres. Tilik wong babaran kena leres. Wong tilik ngalas we kena kok tilik sawah ya kena kok. Ora tilik ya ora apa-apa. Ning nek ora tilik ora akrab leres. Maka ketika ada orang mengharamkan ziarah berarti mengharamkan tilik, mengajak tidak akrab, jangan ikuti. Betul? Nabi ziarah kubur. Apa yang diperbuat Nabi ketika berziarah? Etika toto kromo ziarah niku nuwun sewu tiang menehi ziarah teng sarean niku sepisan uluk salam rumiyin. Nembe tahlilan, ampun langsung tahlilan. Nabi uluk salam rumiyin. Kok ndadak uluk salam? Ingkang semare dipun ziarahi niku sepisan preso. Ping kalih mireng swantenipun tiang ziarah. Upami jenengan tengen makame Sunan Kalijaga. Jenengan mriku Mbah Kalijaga preso. Kejaba preso mireng swanten panjenengan. Bila menawi tiyang ziarah kubur kok uluk salam, Assalamualaikum ya ahlal kubur. Sing semare jawab Waalaikumsalam. Ngoten. Suarane jawabane ahli kubur, sedaya makhluk teng sekitar kuburan mireng sedaya kejaba jin karo menungso digawe ora mireng sing gawe Gusti Allah. Damel nguji mergo sing didhawuhi ibadah mung jin karo menungso. Upami jenengan ziarah teng makamipun Sunan Kalijaga. Assalamualaikum ya Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga jawab Waalaikumsalam.
Suarane jawabane ahli kubur, sedaya makhluk teng sekitar kuburan mireng sedaya kejaba jin karo menungso digawe ora mireng sing gawe Gusti Allah. Kanggo nguji mergo sing didhawuhi ibadah mung jin karo menungso. Mila upami jenengan ziarah kubur lajeng jenengan uluk salam. Assalamualaikum ya Raden Patah teng Demak menika. Raden Patah jawab waalaikumsalam. Kok upami jejere jenengan wonten mendo ayam sapi entok. Mendo ayam sapi entok mireng sedaya. Jenengan nggih saged mireng asal kersa dados entok. Nggo nasibe rica-rica jenengan iku. Mudeng mboten Pak niku. Terus tiang sedo niku teng alam kubur, preso tiang teng alam donya. Sinten sing dawuh Kanjeng Nabi. Ora percaya rusak imane ngeten mawon wong Nabi sing dawuh kok. Mila tiang sedo niku sik iso ndongake sing urip. Asal sedane ngasta ngamal saleh. Ngoten. Tiang paling soleh sinten? Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngantos samangke tasih ngatosaken kula jenengan sedaya. Termasuk Syekh Abdul Qadir Jailani. Nabi sik ngatosaken kula panjenengan. Lho ngene iki nek ora ngaji ora ngerti kok nggih mboten lho. Ngoten Pak niki. Mila karo selawatan nyebut asma Nabi. Leres tiang soleh niku disebut asmane temurun rahmate Gusti Allah. Nabi ngendika idza dzukira sholih nazalati rahmah. Yen ana wong soleh disebut asmane temurun rahmate Gusti Allah. Mula sering-seringlah menyebut nama orang soleh. Nggih mboten niku. Yang paling soleh sinten Kanjeng Nabi. Pramila menawi jenengan asring nyebut asma Nabi, tentrem penggalihe. Jangankan sampai menyebut nama Nabi, orang baru nyebut gelar Nabi saja, hati dikasih ketentraman nyebut gelar Nabi. Mila grup hadroh niki cok nyebut gelar Kanjeng Nabi. Nabi gadah gelar Habibul Qalbi. Kok jenengan kersa nyebut Habibul Qalbi, tentrem atine. Disebut nganggo lagu. Kula nate mireng saged nirakaken. Ya Habibal Qalbi, ya khairal baraya, ya lici abil hati, Rasulul hidayah. Ya Habibal Qalbi, ya khairal baraya, ya lici abil hati, Rasulul hidayah. Ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Rasulullah, ya Habibullah, sareng ya Habibal Qalbi, ya khairal baraya, ya li bil haqqi, Rasulul hidayah. Ya khairal baraya, ya li bil haqqi, Rasulul hidayah. Ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Rasulullah, ya Habibullah. Yaumal wiladah kal bidayah lil hidayah, kal bidayah. Yaumal wiladah kal bidayah lil hidayah, kal bidayah lil hidayah, kal bidayah lil hidayah.
جئت بالحق رسول الهداية يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله. Mila hal ngeten iki penting, leres supados kula njenengan tansah pikantuk welas asihipun Gusti Allah. Wau dipun cepengi idza dzukiras sholih nazalati rahmah. Yen ana wong saleh disebut asmane temurun rahmate Gusti Allah. Mila hal-hal ngeten iki penting sangat. Mila Pak nuwun sewu, linangkung ingkang kita kholi menika Syekh Abdul Qadir Jailani. Niki wayah dalem Kanjeng Nabi. Lahir malam setunggal bulan Ramadan. Badhe lahir menika dalunipun Keng Rama menjelang kelahiran Sayyid Abu Sholeh Jangki Dausat ramanipun. Nyumpena pinanggih Kanjeng Nabi. Nabi ngendika, ya waladi Aba Sholeh a'taqallahu ibnan wa huwa waladi wa mahbubi wa mahbubullahi sa'nuhu bainal auliya wal aktab kasa'ni bainal anbiya war rusul. Nabi ngendika, putuku Abu Sholeh kowe diparingi anak lanang dening Gusti Allah. Anakmu kang bakal lahir ki anakku dhewe, kekasihku lan kekasih Gusti Allah. Nabi sing ngendika. Nuwun sewu, yang mriki menika kagungan garwa ngandhut sepuh, biasanipun selak pingin ngerti lanang apa wadon nggih mboten niku. Menawi samangke sampun wonten USG dokter gampil. Rumiyin dereng wonten USG lajeng sama tangklet dukun-dukun bayi nggih mboten niku. Mergo dukun bayi duwe ilmu titen babakan babaran. Takon dukun bayi, "Mbok, bojoku meteng tuwa meh babaran. Lanang apa wadon, Mbok?" Dukune kandha, "Gre bojomu wetenge lonjong apa buntek?" Piye to, Mbok? Ngene, sing wis-wis wong ki nek ngandhut wetenge lonjong, biasane anake lanang. Nek buntek wedok, nek lonjong lanang, mergo wong lanang ana lonjongane nggih mboten niku. Lu lonjongan ki penting, human interest, kepentingan kemanusiaan. Mudeng mboten niku. Mulih tekan ngomah nyawang bojone isik turu nglekar. Disawang lonjong apa buntek ya ngono. Suwi-suwi bingung dhewe, kadang ketok lonjong, kadang ketok buntek nggih mboten. Tukun takon dukun bayi liyane. Mbok, bojoku meteng tua meh babaran lanang apa wadon, Mbok. Dukune kandha, "Gre bojomu kemproh apa resikan?" Piye to, Mbok? Ngene, sing wis-wis wong ki nek ngandhut kok resikan, biasane anake wadon. Ana wong ngandhut kok bola-bali ganti kelambi, bola-bali nangkula, bola-bali ngilo. Sing wis-wis anake wadon. Mergo umume wong wadon ki resikan nggih mboten. Ning nek wong ngandhut kok kemproh, biasanya anake lanang. Mergo umume wong lanang kuwi kemproh nggih mboten niku. Wong kemprohe wong lanang ki ketara banget kok nggih mboten niku. Wong kula Semar piyambak wonten tiyang dalamipun sampun sae. Masang kalender ana gambare Mbah Kiai tanggalan kober-koberi canteli kathok ayo. Wong kula Semar piyambak ngoten niku kok. Mudeng mboten niku. Wong lanang ki kemprohe ketok banget. Mudeng mboten niku. Sing guyu pengalaman ketara ki lho. Ananging ramane Syekh Abdul Qadir Jailani, Sayyid Abu Sholeh Jangki Dausat, preso menehi putrane jaler ora saka dukun bayi.
Saking sinten? Saking Kanjeng Nabi. Ngoten Pak niku. Estu lahir menjelang subuh bulan Ramadan. Sinareng wanci subuh dumugi duha, duhur, asar. Bayi Abdul Qadir kalau mboten kersa nusu dateng keng ibu. Sak dangunipun wulan Ramadan menawi siang mboten ate nusu Syekh Abdul Qadir menika. Menawi sampun wanci magrib nembe mawon nusu. Apa maknane? Syekh Abdul Qadir bayi wae wis poso. Bayi wae wis poso. Wira dadi ana bayi 50 tahun ra poso. Malah awan-awan nusu ayo. Sing guyu pengalaman ketara dulu. Mudeng mboten niku. Niku Syekh Abdul Qadir niku. Lahir malam setunggal bulan Ramadan. Syekh Abdul Qadir niku. 6 tahun apal Quran. Syekh Abdul Qadir Jailan. Kulo niku 6 tahun langkung swidak 3. Kulo nggih hafal Walang Asri, Falak, Binas. Mudeng mboten niku. Kulo riyin wonten dongeng. Wonten santri pondok lare enggal 3. Didangu Mbah Kiai, jenengmu sapa? Niku dilah lare 3 niku jeneng surat Quran kabeh. Ingkang kalih surat Quran sing pendek-pendek, sing setunggal surat Quran sing dawa banget. Sing pendek Ngasri karo Falaki. Sing dawa Ali Imron. Dawa banget rada apal nggih mboten. Didangu Mbah Kiai, jenengmu sapa? Kula Ngasri Pak Kiai. Lho, jenengane Ngasri, jeneng surat Quran lho kuwi. Pengene jenengane Ngasri kudu apal surat Al Ngasri. Oh, jenengane Ngasri kok. Apal apa ora? Apal Pak Kiai. Jal diwaca, apal wong cendak banget kok nggih mboten. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illalladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Pak Kiai ngendika, kuwi jenengane santri sembodo. Jenengane Ngasri apal surat Wal Ngasri. Aku seneng duwe santri sembodo ngono kuwi. Lah kowe sapa jenenge? Kula Falaki, jeneng surat meneh. Kuwi kudu hafal surat Al-Falaq. Apal apa ora? Apal Pak Ki. Jal diwaca. Apal wong cendak banget kok. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Pak Ki ngendika, kowe jenengane santri gentleman. Jenengane Falaki apal surat Al-Falaq. Kuwi gentleman agreement. Akhirnya Imron deg-degan. Ora apal wong surate dawa banget. Didangu Mbah Kiai, jenengmu sapa? Meneng wae. Sapa jenengmu? Meneng wae. Sapa to jenengmu? Akhirnya ngaku, Pak Kiai, kula pancen naminipun Imron ning parabane kuluhu lho. Akhirnya kan maca kuluhu. Utek Imron niku nggih mboten niku lho. Jenengane Imron parabane kuluhu. Mula paraban iki penting ada jalan keluar, ada way out. Ngoten niku. Mudeng mboten. Paraban iki penting. Teng tanah Jawa niki sing paling kendel banget nantang londo kuwi sing terkenal asma parabane. Asma asline rada ngerti. Niku tokoh tarekoh santri sing paling kendel nantang londo ki santri pondok tokoh tarekoh. Lahir wonten dusun Tegalrejo, kecamatan Tegalrejo, Yogyakarta. Santri kala wau asmanipun Antawirya. Mondok teng Tegal Sari Jetis Ponorogo, Jawa Timur menjadi santrinya Ki Haji Hasan Besari lan Ki Haji Nur Sodik. Mondok wonten santren Bagelen Purworejo. Ngaji tafsir Jalalain dateng Simbah Ki Haji Baidowi santren Bagelen Purworejo sing semare teng Godikan Bantul Yogyakarta.
Mbah Baidowi gadah putra asmanipun Mbah Ki Haji Hasan Mukibat. Salah satu keturunan Ki Haji Hasan Mukibat hari ini menjadi Menteri Perhubungan Bapak Insinyur Budi Karya Sumadi, kelahiran Palembang, TIY Purworejo. Sejarah. Ontowiryo ngaji ilmu thariqah, ilmu dzikir tengen Ki Haji Taftazani Kartosuro. Terakhir Ontowiryo ngaji ilmu hikmah, ilmu kanoragan, ilmu gembelengan, ilmu kekebalan tubuh dengan Kiai Haji Nur Muhammad Ngadiwongso Salaman Magelang. Ilmu gembelengan ini nek cara banser bangsane nguntal gotri barangi bangsane. Pering petuk barangi bangsane. Kayu stigi lan liyane. Ontowiryo sedo dipun sarakaken teng Makassar, ujung pandang dekat Pantelosari. Samonate dumugi Pantelosari, kula sampun. Ikan kerapu di Pantelosari paling enak se-Indonesia. Kata anak-anak musisi, konon Pantelosari itu pantai bertemunya Daeng Lala dan Elvi Sukaisi. Ketemu di situ untuk memadu janji. Tapi akhirnya Daeng Lala ingkar janji, pindah ke tanah Jawa. Elvi Sukaisi menangis merang-rang kesakitan karena ditinggal oleh Daeng Lala. Itu kan cuma lagu, judulnya Sumpah Benang Mas. Gitu. Mudeng bener Pak Niku. Ojo selarang, nek selarang kali sabuk niku Cilacap. Mudeng bener niku. Kula wangsuli mbok menawi wonten ingkang badhe ngrekam. Loh, tipe negara kita yang soleh. Disebut asmane temurun rahmate Gusti Allah. Wonten sing badhe ngrekam mboten asma Diponegoro komplit. Nggih. Kula wangsuli Kiai Haji Kanjeng Bendoro Raden Mas Ontowiryo Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngalogo Sayyidin Panatagama Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Gua Selarong. Apal? Ampun genti selarang. Maning ya. Kiai Haji Kanjeng Bendoro Raden Mas Ontowiryo Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngalogo Sayyidin Panatagama Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Gua Selarong. Apal? Pramila menawi jenengan kersa tindak dateng Magelang, meresani kamare Pangeran Diponegoro. Wonten kantor Ekskarsidenan Kedu, sekarang namanya Bakor Wildua Jateng, dekat bekas kantor BPKRI pertama. Diponegoro gadah tilaran 3, kula sampun ningali langsung teng Magelang. 3 kala wau Quran, tasbih, kitab Fathul Qorib, kitab pondok pesantren. Tilaran pertama Quran. Lah kok Quran? Diponegoro tiang Islam. Tilaran kaping kalih tasbih. Lah kok tasbih? Diponegoro ahli zikir malah thariqah. Almarhum Profesor Salim Said, guru besar ilmu pertahanan di Jakarta mengatakan Diponegoro tokoh thariqah. Ternyata Diponegoro thariqah double. Nggih Satoriyah, nggih Qadiriyah. Satoriyah kados Simbah Ki Haji Badawi Hanafi Kesugihan Cilacap. Mbah Ki Mustoleh niku Satoriyah. Qadiriyah kados Mbah Sanusi Langgen, Mbah Husen Parit Bangkangkung Kawonganten. Mbah Bustomul Karim Lampung kados Mbah Zarkasim Berjan. Kados Mbah sinten? Barat. Mbah Suyuti nggih mboten niku. Niku Qadiriyah. Niku sejarah. Mula sing paling kendel banget nantang londo ki santri pondok sekaligus wong thariqah.
Profesor Martin saking Belanda dereng dangu teng kampus Gajah Mada ngendika, Londo ki paling diwedeni iki rombongane wong Torikoh. Niku sing ngendika kampus Profesor Martin teng Gajah Mada dereng dangu. Ngendika ngoten niku. Lho Torikoh niku napa? Dalan nyaket dateng Gusti. Metode pendekatan diri kepada Allah. Kalau metodenya pakai metodenya Syekh Bauddin An-Naksabandi, namanya Torekoh Naksabandiyah. Kados almarhum Mbah Sa'roni Rawalo. Nggih mboten niku. Mudeng mboten niku. Menengganipun nyaket datang Allah mawi metodanipun Syekh Ali Abdul Hasan As-Sadili, namanipun Torekoh Sadiliyah. Kados almarhum Mbah Sodik niku pundi niku? Pasir Raja. Nggih mboten niku. Menengganipun nyaket datang Allah mawi caranipun Syekh Abdul Qadir, namini Torekoh Qadiriyah. Nuwun sewu. Mila Torekoh ki wonten Qadiriyah, wonten Sadiliyah, Naksabandiyah, Kholidiyah, Satoriyah, sing ra ono ki Dendengiyah, Ngeyeliyah. Mudeng mboten? Keseliyah gitu, Kesetiyah, Kuswi-swi, Koclokiyah. Mudeng mboten Pak niku? Kula jenengan gesang menika ikhtiar kedah lahir batin. Toto lahir nyambut damel leres, toto batin dungo nyambut damel kedah. Wong Allah ngendika harik yadaka ungzil alaika rizqa. Allah ngendika obahno tanganmu do nyambut gawe kowe tak duni rejeki dawuhe Gusti Allah. Jenengan ora pareng ngarep-arep rejeki saka Allah yen ra tau ngobahke tangan nyambut gawe. Kula injing wau ngaji teng Banjarnegara do nyambut gawe do bakulan dawet ayu nggih mboten Banjarnegara. Kula semar bakul dawet ayu Banjarnegara malah bakule lanang. Dawete ayu ning bakule lanang. Jenengane gomblong. Mudeng mboten. Dawet niku wonten kalih Pak. Wonten dawet ayu Banjarnegara, wonten dawet ireng Kutha Arjo nika. Dawet ireng Kutha Arjo teng Kutha Arjo malah bakule wedok jenengane Melani gitu. Ono tulisane kok Melani ngoten niku maca. Mboten lengganan kula masalah paham. Nyambut damel kedah. Lah wong Kanjeng Nabi mawon nyambut damel kok. Kanjeng Nabi niku sedasa taun buruh angon wedhus. Mula dadi buruh ki ora asor, sing penting halal rezekine, tentrem atine. Nggih mboten niku. Nabi sedasa taun dados buruh. Semua para nabi diuji mengembala kambing, semua para nabi. Lah kok kon keangon wedhus, wedhus iki kewan sing paling angel dingu. Pun sampean takon bakal wedhus karo bakal sapi. Angon wedhus telu karo sapi pitu gampang sapi pitu. Pun takon bakal sapi karo bakal wedhus. Oh, Pak niku. Kanjeng Nabi sedasa tahun buruh angon wedhus. Nabi gangsal 12 tahun bakul dagang. Nabi jual alat-alat rumah tangga. Bahkan kadang-kadang Nabi jualan alat dapur. Nabi tidak malu jualan alat rumah tangga. Nabi gangsal 12 tahun bakul dagang. Yuswa selangkung tahun Nabi sampun sugih, ekonomi sampun temoto, lajeng dados semanten pikantuk Dewi Khadijah. Gandeng Nabi pun sugih dados semanten, mahare mas kawine mboten sekedhik unta kalih dasa dereng mindanipun. Unta setunggal sakniki paling mirah 40 juta, kalih dasa 800 juta. Nabi dadi manten mahare mas kawine 800 juta. Sementara kula panjenengan cukup seperangkat alat salat tunai nggih mboten niku. Sah ngoten nggih mboten niku. Mudeng mboten Pak niku. Nabi sugih. Pendiri NU Mbah Hasyim Asngari sampun gadah santri kathah tasih nyambut damel Mbah Hasyim As'ari. Mbahipun Gus Dur. Sadean
Sadian wonten peken cukir Jombang. Cukir pasarane pendak wage. Mula Mbah Hasyim Asy'ari menawi wage sadian teng peken cukir bikak lapak. Sadian, sadian apa? Miderek riwayat sadian soto. Pendiri NU nate dados bakul mbako. Memper nek wong NU do seneng ngerokok nggih mboten niku lho. Wong pendirine bakul mbako kok. Menawi kula terus terang mboten nate ngerokok, terus terang kejaba Ji Samsu nggih mboten niku lho. Mudeng mboten mbah niku. Simbah Ki Haji Maimun Zubair Sarang nate ngendika kula mireng piyambak Ji Samsu ki basa Cina. Ji ki maknane loro, subuh rong rekangat ngono iki lho. Sam kuwi telu, maghrib telung rekangat. Suki maknane papat, duhur asar isak. Rokok wae ngelingke salat kok nggih mboten. Mula zaman kula teng pondok, kula kemutan, wonten santri sing gawe syair bab rokok. Separo pakai bahasa Arab, separo pakai bahasa Jawa. Kula seeling singirane. Yang bagi Pak dal akli anta adada, gudang garam auji samsu juga bisa. Diwaca nggo lagu diterbangi kena jajal. Siap hadroh? Siap 86. Yang bagi Pak dal akli anta adada, gudang garam auji samsu juga bisa. Yang bagi Pak dal akli anta adada, gudang garam auji samsu juga bisa. Sholli wa sallim daiman ala wala wal ali wal ashabi man qad wahada. Sholli wa sallim daiman ala wala wal ali wal ashabi man qad wahada. Menawi dipun maknani cara pondok yang bagi prayoga bakdal akli ing dalem sakwise mangan apa anta adada yen to udut sapa sira. Gudang garam Auji Samsu juga. Ini bukan pesan sponsor, asli dakwah. Mudeng mboten Pak niku. Niki. Toto lahir nyambut gawe. Ning ampun namung nyambut damel mawon, ning kedah ndonga leres. Yang sregep nyambut gawe, ning mboten nate ndonga, rejeki kon nglumpuk angel. Nggih mboten niku. Ngoten niku. Mila Allah ngendika man lam yatmuni agdhabu alaihi. Sing ra tau ndonga tak seneni dawuhe Gusti Allah. Cara mriki seneni napa domehi ayo. Domehi mbok. Nggih. Cara nggen kula teka, cara mriki napa? Teka. Teka apa gutul ayo. Gutul. Teng HP wonten WA masuk gutul ngendi Rika. Tak bales akibai tebluk. Iki basa Siremeng Pemalang Rika tebluk ngoten niku. Mudeng mboten? Hah? Genah mboten niku. Niku wong kula cok ngaji tekan Pemalang niku. Tekan ngen banyu angkat ngendi jenengan niku? Cedak tuwel niku. Banyu angkat ngendi? Guci nggih mboten Guci. Ngoten niku. Mila tata batin ampun kendel saking donga. Nuwun sewu niki kula tingali ingkang rawuh kathah menika rata-rata tani. Leres kula gadah donga tani supados pertaniyane barokah.
Ingkang ngasta HP monggo dipun rekam. Niki donga badhe mlebet Sabin, Tegal, Pekarangan, Macul, Matun, Repek, Dangir, ngilekke banyu niki dongane. Sampun siap HP-HP nggih? Monggo dipun turaken. Bismillahi Masya Allah la quwata illa billah. Bismillahi Masya Allah la quwata illa billah. Bari mlebet Sabin, Tegal, Pekarangan, Macul, Matun, pokoknya arep mlebu teng sawah, teng ngalas, teng Tegal niki diwaca. Kalau perlu teng sawah ditulisi doa masuk sawah ngoten niku. Lho niku nulungi oleh ganjaran kok nggih mboten niku. Doa masuk pekarangan ngoten niku. Dilalah donga kala wau saged pun waos mawi lagu dilalah niku. Bismillahi Masya Allah la quwata illa billah. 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 Niku donga tani nuwun sewu pegawai negeri mboten apal mboten apa-apa. Niku ning nggih kedah sabar leres. Yang nyambut damel Serawung kedah sabar. Onten donga marai sabar. Pun saged dereng ing ngasta pulpen kali kertas napa HP monggo dipun rekam. Niki donga marai sabar. Monggo dipun waos. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya salam, ya sobur. Ya Allah, ya salam, ya sobur. Dilalah iso diwaca nggo lagu dilalah. Ya Allahu ya salam, ya salam, ya sobur. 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 Ya Allah ya salam, ya salam, ya sabur. Ya Allah ya salam, ya salam, ya sabur. Saya sangat menawi jenengan kersa maos, mboten ketang sepisan tiap-tiap badhe salat fardu. Ya Allah, ya salam, ya sabur. Damel puji-pujian kenging saya sangat. Ya Allah ya salam ya sabur menika
ugi kenging damel ikhtiar ngandhapaken darah tinggi. Nggo nambani bludrek nggih mboten niku. Lho nggih mboten niku. Napa? Ya Allah, ya salam, ya sabur. Toto batin, donga ya Allah, ya salam, ya sabur. Kanggo ngedunake darah tinggi, toto lahir, ngunjuk godokan sledri. Nggih mboten niku. Mudeng mboten niku. Godokan sledri niku penting. Niki daharan-daharan sing marai sehat niku penting. Termasuk sing marai sehat ki ngunjuk degan ijo sing mulungetan. Lah kok mulungetan? Lho yen mulungetan kan kenang sinar matahari pagi menyembuhkan berbagai penyakit. Ngoten kok. Iki nek ora ngaji ora ngerti kok nggih mboten niku. Mudeng mboten niku. Mboten niku. Menawi saged donga semanten kathahipun jenengan apal. Menawi saged. Leres? Dene kok mboten saged Allah paring jalan keluar. Allah ngendika man sagalahu dzikri an mas'alati a'taitu qabla ayyas alani rawahu Dailami. Allah ngendika sing sapa wonge ketungkul zikir nyang ingsun nganti ora kober ndonga apa-apa, ora kober nyuwun apa-apa, tak kei apa-apa sadurunge nyuwun apa-apa. Kurang apa jajal niku. Apa-apa napa apa-apa ayo. Apa-apa mbok sing jarak ini. Niku. Lho nggih mboten. Allah ngendika sing sapa wenge ketungkul zikir nyang ingsun nganti ora kober ndonga apa-apa, tekwene apa-apa sadurunge ndonga apa-apa. Terus sayangi kula jenengan cok kualik ketungkul njaluk ora ketungkul ndonga nggih mboten niku. Ora ketungkul zikir, ketungkul njaluk ora ketungkul zikir ora patek diparingi nggih mboten. Ayo mulai saiki ketungkul zikir, sing ajek zikir. Carane nganggo guru zikir jenengane Thariqah. Lho nggih mboten niku. Mboten. Linangkung kula jenengan warga Nahdlatul Ulama. Mbah Hasyim Asy'ari pendiri NU menika kagungan guru syariat nggih guru Thariqah. Guru syariate Mbah Hasyim sinten? Syekhuna Khalil Bangkalan Madura. Mbah Kiai Haji Soleh Darat Semarang. Sayyid Abbas Mekah itu guru syariat, guru sing mulang salat, zakat, puasa, kaji. Dene guru Thariqah Mbah Hasyim Asy'ari nuwun sewu nalika mondok wonten Mekah menjadi katibnya Mbah Kiai Haji Mahfud Termas Pacitan talqin bi'at Thariqah Qadiriyah Naksabandiyah dateng simbah Kiai Haji Mahfud bin Abdullah bin Abdul Manan Dipo Menggolo Termas Pacitan Jawa Timur. Jadi pendiri NU ki ya Thariqah. Duh, yen wis preso pendiri NU Thariqah kok isi ana pengurus NU sing gurung Thariqah jajal iki lho. Nuwun sewu. Lho, yen wis preso pendiri NU Thariqah kok isi ana pengurus NU sing gurung Thariqah, kuwi berarti pengurus NU sing gurung Thariqah niku. Mudeng mboten Mbak niku. Mbah Hasyim Asy'ari gadah wayah natib dados presiden. Sinten Gus Dur. Nggih Thariqah. Gus Dur gadah guru syariat, gadah guru Thariqah. Guru syariate Gus Dur pertama Simbah Kiai Haji Fatah Hasyim Tambak Beras Jombang. Mor sepai Romo Kiai Haji Muhammad Ahmad Sahal Mahfud Kajen Pati. Guru syariate Gus Dur kaping kalih Simbah Kiai Haji Khudori Ihsan Tegal Rejo Magelang. Gus Dur yen mondok teng Tegal Rejo. Dene guru Thariqah Gus Dur tahun 83 menjelang terpilihnya sebagai Ketua Umum PBNU, Gus Dur talqin bi'at Thariqah Qadiriyah Naksabandiyah dateng Simbah Kiai Haji Son Haji Jimbun Giwang Retno Sruweng Kebumen Pasar Tengok Ngidul Trikarso Ngalor kurang apa len terangke kula jajal niku. Mudeng mboten Mbak niku.
Mula penggemar Gus Dur yen wis nggo kaos ana gambare Gus Dur njuk mlebu tarekah sempurna nih nderek nggih mboten niku. Magelang wonten Kiai Masyhur Wali. Lahir wonten Jepara. Asmanipun Mbah Kiai Haji Hasan Askari. Lenggah teng desa Mangli. Terkenal dengan nama Mbah Mangli. Mbah Mangli gadah guru syariat, gadah guru tarekah. Guru syariat Mbah Mangli pertama sinten Simbah Kiai Haji Ibnu Hajar Tempel Sari Kali Kajar Wonosobo. Sinten Mbah Ibnu Hajar bisanipun Mbah Ki Sakroni Rawalu. Niku. Guru syariat Mbah Mangli kaping kalih Mbah Ki Rohmat Kleteran Gerabak Magelang. Dini guru tarekohe Mbah Mangli talken bi'at tarekoh Naksabandiyah Khalidiyah dateng Simbah Kiai Haji Arwani Kudus. Ngoten. Sejarah niku. Wali wae butuh tarekoh. Lho nggih mboten. Bahkan ketika Gestapo PKI meletus membunuh para jenderal sing tarekoh selamat piyambak. Sinten almarhum Jenderal Abdul Haris Nasution, Kepala Staf Angkatan Bersenjata, Jenderal aktif sampun Beat Tarekoh Qadiriyah datang Romo Kiai Haji Mustain Romli Peterongan Jombang. Sejarah niku. Sing jenderal wae gelem tarekoh kok kopral ra tarekoh kepiye niku. Monggo pun kados. Tarekoh ikut menghantarkan kemerdekaan. Ketika Bung Karno membacakan teks proklamasi di Pegangsaan Timur Jakarta, tampillah putra tarekat mendampingi Bung Karno dari kampung Batu Hampar, Payakumbuh, Sumatera Barat. Sang ayah bernama Ustadz Haji Jamil. Guru tarekat Naksabandiyah Khalidiyah punya putra mendampingi Bung Karno bernama Muhammad Hatta. Akhirnya terpilih sebagai wakil presiden pertama Pak Hatta ki putra tarekoh. Sayang sejarah Pak Hatta putra tarekoh ra tau diterang nang sekolahan, sing diterang mung bapak koperasi ngono gitu. Mudeng mboten Pak niki. Sejarah niku. Ben ora kepaten obor. Leres. Wau sing paling kendel nantang londo nggih tarekoh. Sinten Pangeran Diponegoro. Keturunan Diponegoro banyak menjadi ulama besar. Di antaranya Simbah Kiai Haji Abdul Malik Kedung Paruk Sukaraja, nggih mboten? Di antaranya Simbah Kiai Haji Badrus Soleh Arif Purwasri Kediri dan masih banyak lagi. Itu sejarah. Kula suwun ingkang sampun nderek tarekoh ingkang mantep nggih mboten? Nek ora mantep kalah karo Pak Mantep nggih mboten? Pak Mantep mantep kok. Leres. Mila Pak Lurah niku duwe lagu mantep niku. Dung Randu nggih mboten? Lagu mantep pun saged dereng. Mila kula sanget mantep anggenipun ngalap dikir derek dateng tarekohipun guru kita Syekh Abdul Qadir derek dateng tarekohipun guru kita Syekh Abdul Qadir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syekh Abdul Qadir Waliullah Imam Mahdi Masya Allah Syekh Abdul Qadir Waliullah Mahdi Masya Allah eling-eling kita sami anak murid Syekh Abdul Qadir eling-eling kita sami anak murid Syekh Abdul Qadir monggo nyuwun pangapura lantaran Syekh Abdul Qadir monggo nyuwun pangapura lantaran Syekh Abdul Qadir la ilaha
Muhammadur Rasulullah. Abdul Qadir Waliullah. Masya Allah. Abdul Qadir Waliullah. Masya Allah. Mesti makbul saha mandi panjune Syekh Abdul Qadir. Mesti makbul saha mandi panjune Syekh Abdul Qadir. Nyuwunaken pangapura marang Allah tekan ghafir. Nyuwunaken pangapura marang Allah tekan ghafir. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Abdul Qadir Waliullah. Imam Mahdi Masya Allah. Abdul Qadir Waliullah. Imam Mahdi Masya Allah. Zikiripun kita sami, zikir jahar kalayan sirri. Zikiripun kita sami, zikir jahar kalayan sirri. Nebus dosa lahir batin lantaran Syekh Abdul Qadir. Nebus dosa lahir batin lantaran Syekh Abdul Qadir. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Abdul Qadir Waliullah. Imam Mahdi Masya Allah. Abdul Qadir Waliullah. Imam Mahdi Masya Allah. Zikiripun Qadiriyah jahar satu suwi tak limo. Zikiripun Qadiriyah jahar satu suwi tak limo. Saben wekdal badha salat kita sampun ngantos leno. Saben wekdal badha salat kita sampun ngantos leno. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Abdul Qadir Waliullah. Imam Mahdi Masya Allah. Abdul Qadir Waliullah. Imam Mahdi Masya Allah. Mila kula sanget mantep pinjang wonten dinten akhir. Mila kula sanget mantep pinjang wonten dinten akhir. Runtung-runtung mlebet suwarga derek dateng Syekh Abdul Qadir. Runtung-runtung mlebet suwarga derek dateng Syekh Abdul Qadir. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Abdul Qadir Waliullah. Imam Mahdi Masya Allah. Abdul Qadir Waliullah. Imam Mahdi Masya Allah. Mila tumrap tiyang awam kados kula jenengan sedaya tiyang biasa tepat sanget menawi doa ajeg zikir mbok menawa lali ra ndonga barang nggih mboten niku. Zikir bisa sebagai ganti doa niku. Mila Mbah Hasyim Asy'ari paring contoh melu thariqah leres. Mbah Hasyim Asy'ari niku pendiri NU niku thariqah. Diponegoro nggih thariqah. Kula jenengan kantun derek leres. Sebab kula jenengan niku ngerti sing sejati niku mboten saged wong tiyang awam kok nggih mboten niki. Mila Mbah Ki Haji Ihsan Jampes ngendika madhabul am qaulul imam. Madhabe wong bodho kuwi ngendikane kiai. Mula wong bodho kudu duwe kiai. Leres ngoten niku.
Madhabul am qaulul imam. Madhabe wong bodho ngendikane kiai. Ngoten iki. Ila wau kula matur estu tarekah niku sampun diukur. Sing ngukur sing damel menungso sinten? Gusti Allah. Kula njenengan bagiane bagian diukur, ora bagian ngukur. Sing ngukur ki Gusti Allah. Allah ngendika, "A antum takhluqunahu am nahnul khaliqun." Ngoten. Allah ngendika, "A antum tazra'unahu am nahnu zari'un." Yang kan do melu toreko, yuk dikir. Ini wis diukur, sing ngukur ki Allah. Niku nuwun sewu jenengan derek tarekoh Qadiriyah Naksabandiyah niku dikir sir dikir jahar 100 gangsal, dikir sir sesuai nepo tingkatane niku paling namung 12 menit sampun cekap. Gue nyambut gawe sik ana wektune. Dadi nek kono aku rung kuat nek tarekoh. Ngukur dhewe kaya ngono kuwi jenengan lho. Malah diperberat nanti nek ngukur dhewe niku. Teko kondo terang-terangan aku isi keset malah di ngapura ngono lho. Nek kondo aku ora kuat. Ngukur dhewe. Sing ngukur ki Gusti Allah. Kula jenengan bagian diukur. Saged dipun tampi ngoten nggih, nggih. Kula mugi-mugi sing dereng-derek toreko monggo derek toreko. Sak kersa jenengan badhe sadiliyah monggo, satoriyah monggo, qadiriyah monggo, naksabandiyah monggo. Nggih mboten? Sak kersa jenengan. Iki. Iki. Kejawi menika kula suwun ampun ngantos lepas saking Nahdlatul Ulama saking NU. Mila Kanjeng Nabi ngendika la tajtami'u ummati alat dolalah. Hadis itu membuang mudhof. Mudhofnya tidak disebut tapi tetap berfungsi. Yang disebut cuma mudhof ilaih. Sayangi jenengan mudhof nggih boten ngertos, mudhof ilaih nggih boten ngertos, wong riyen boten mondok nuwun sewu nggih boten niku. Nah, melu sing ngerti ngoten mawon. Nggih boten niku. Terus hadis niku lengkape la tastami'u ulama ummati alat dolalah. Kanjeng Nabi ngendika kesepakatane ngulamae umatku ora bakal nyasarake. Sing dijamin benere, dijamin tidak menyesatkan adalah kesepakatan ulamanya umat Islam. Kalau kesepakatan umat Islam masih mungkin menyesatkan, apalagi pendapat pribadi. Maka yang harus kita ikuti adalah ormas keagamaan yang didirikan atas dasar kesepakatan para ulama. Apa itu Nahdlatul Ulama? Mila Mbah Hasyim Asy'ari Tebuireng Jombang damel NU mboten piyambakan dengan kesepakatan para ulama. Wonten Mbah Wahab Hasbullah Tambak Beras Jombang. Wonten Mbah Bisri Samsuri Denanyar Jombang. Wonten Mbah Romli Tamim Peterongan Jombang. Wonten Mbah Kiai Mas Alwi Abdul Aziz Surabaya. Wonten Mbah Kiai Fakih Mas Kumambang Gresik. Wonten Mbah Kiai Ridwan Abdullah Surabaya. Wonten Mbah Kiai Maksum Lasem, Mbah Baidawi Lasem, Mbah Asnawi Kudus. Wonten Mbah Abdul Halim Sumedang Lemuiding Sumedang Jawa Barat, Bapakipun Pak Asep Pacet Mojokerto, kiai terkaya se-Indonesia, Ketua Pergunu Pusat. Niki. Hari ini banyak ormas keagamaan, tapi yang mendirikan bukan kesepakatan para ulama. Tolong hati-hati, jangan diikuti. Betul? Yang kita ikuti adalah kesepakatan para ulama. Apa itu? Nahdlatul Ulama. Mulai ingkang sepuh-sepuh kakung taksun do melu NU. Nggih mboten? Sepuh-sepuh putri do nderek muslimat. Kakung nom-nom Ansor Banser. Nggih mboten? Banser ki singkatan Barisan Ansor Serbaguna. Yen Ansor singkatan anti nekolem subversif ordovus reaksioner.
Kadang-kadang ansore tangan singkatan. Pak Yai kok preso, kulo mantan pengurus Ansor Kota Madya Kediri. Kulo riyen mondok teng Lirboyo tamat ditarik teng Kota Madya Kediri. Ketua Ansore Bapak Ki Haji Anwar Iskandar. Kamasipun Bapak Nur Muhammad, Bapak Nur Iskandar Al Barsani. Menika pundi jenengane Al Hidayah, pundi jenengane Karang Suci. Nggih mboten niku. Ngoten niku. Terus ngoten. Apa sih katanya Ansor mau? Ansor nggak ngerti. Direkam, direkam. Lho, kula niku saged singkatan Ansor, kula namung tiru-tiru. Tiru sinten? Simbah Ki Haji Yasin Yusuf Blitar. Ulama besar. Mbah Yasin kula se alit yen ngaos teng Purworejo pengunjungi sak alun-alun Mbah Yasin Blitar. Mbah Yasin ngendika, Ansor ki yo singkatan anti nekulem subversif oldefus reaksioner. Apal? Sepuh-sepuh putri muslimat terus amun 80 tahun daftar fatayat aja kaya ngono. Mudeng mboten Mbak niku. Niki mila niki pun cepengi toto lahir nyambut damel toto batin donga leres mbok menawa lali randonga barang dijagani jagani nganggo zikir ben ajeg nganggo guru jenengane Torekoh. Ngoten. Jenengan menawi nderek Torekoh Pak Adam. Niki sanate cetha. Pak Adam niki saking moresepipun Simbah Kyai Mudakir. Mbah Mudakir saking sinten? Mbah Yai, Mbah Muhsin Payaman. Mbah Muhsin saking Mbah Umar Payaman. Mbah Umar saking Mbah Zarkasi Berjan Purworejo. Mbah Zarkasi saking Syekh Abdul Karim Banten. Syekh Abdul Karim saking Syekh Ahmad Khotib bin Abdul Ghaffar Sambas Kalimantan Barat sing situ wonten Makla Mekah. Munggah tekan Syekh Abdul Qadir Jae. Wila menawi Torekoh Qadiriyah menika saking Magelang, Purworejo, Kebumen, dumugi Cilacap, Banyumas, dumugi Pangandaran niku rata-rata sanate saking Mbah Buyut kula Kyai Zarkasi. Upaminipun Mbah Sanusi Langgen. Mbah Sanusi saking Mbah Bustomul Karim Lampung. Mbah Sanusi kelahiran Pager Kodok, Mbah Sanusi kelahiran Tambak Progaten Klirong Kebumen. Ngalap Torekoh saking Mbah Bustomul Karim Wailuna Padang Ratu Lampung Tengah. Mbah Bustom kelahiran Mbah Sanusi Langgen kelahiran Tambak Progaten Klirong. Menawi Mbah Bustom kelahiran Pager Kodok Wonosari Kebumen. Mudeng mboten niku. Mbah Bustom mendet saking Mbah Husen Paret Bangkako Kawangaten. Mbah Husen kelahiran Jemur Bejagoan Kebumen. Sejarah niku. Termasuk Sokaraja almarhum Pak sinten niku? Pak Dayat nggih mboten. Pak Dayat saking Mbah Bustom. Terus Pak Dayat nggih. Ngoten niku. Sanate ngoten niku. Niki. Mula menawi saged niku sedaya ngilmu mawi sanat. Niku. Kanjeng Nabi ngendika, "I'lam anna hadzal ilma dinun falyanzur ahatukum amman ya'khudhu dinahu." Ketahuilah bahwa ilmu agama adalah agama. Maka ketika kalian mengambil ilmu agama, harus jelas dari siapa kalian ambilnya. Jangan asal ambil. Leres? Kok upami sedaya ilmu
Mboten saged nganggo sanad, paling ora ngilmu sing inti ya kuwi dzikir. Nggih mboten niku. Bab semua ilmu berasal saka kalimat la ilaha illallah. Kabeh ilmu saka niku. Mila simbah Ki Haji Ahmad Abdul Haq Dalhar Watu Congol, Mbah Ahmad ngendika salat tanpa wiridan padha karo kapal tanpa penumpang. Senajan kapale gede kosong rano penumpange nang segara kena ngombak goyang ditumpaki ora tenang. Mula wong salat rata wiridan kon khusuk angel. Mudeng mboten bariki. Supaya ajek wiridane nganggo guru jenengane Tore. Mula tiyang sukar bubar yen durung rampung wiridan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adatama fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi Sunan Geseng murid Sunan Kalijogo bangun masjid ing Lowano Purworejo tekan saiki bangunane isih ana pingin pirsa monggo tindak ing Purworejo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin atatama bi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Nun sewu kados atur kula sampun kathah sanget. Nggih, sampun dalu kula janipun tasih kirang sehat iki kula matur dhateng Pak Lurah nek iso dimulai kasih. Nggih mboten? Kados sampun kathah ingkang penting mugi-mugi jenengan saged madhahi Allahumma astu ingkang sampun derek tarekah paringana istiqomah. Ingkang dereng monggo derek tarekah nggih. Supados damel jogo-jogo nek lali randonga barang. Leres ngaten mawon atur kula mugi-mugi wonten manfaatipun. Mugi-mugi ngrawuh sedaya paringana jembar rezekinipun. Gampil urusanipun, sinembatan penyuwunipun, sehat waras badanipun, istiqomah ngibadahipun, ical ruwet rentengipun, soleh solehah putra wayahipun. Mekaten sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Hadanallah wa iyyakum ajmain.